Apa yuk utek HP ora turu-turu yuk. Iki lho, Kang. Areka ora gak sing jenenge Bang Joro official. Ya ora ero ta yuk. Sing omahe Purwodadi ku lho, tanggane dhewe. Oh ya ora ero aku. Purwodadi iki to? Lor iki. Iya, Kidul Pursari yuk. jan. Kula wancang ku jenengan. Apa yuk? Juwar aku tok lho, Kang. Wegel aku. Lah ndek iki nane ngomong arepe nuku bantal guling ya. Ya. Sing buluk, sing reget. Lah nyatane ya ora enek jebuse lho, Kang. Ngono ki piye ngono ki? Duh ya sembuh yuk. Jarak apa enggak ngono ki? Ya jarak yuk. Sempremet aku. Tenan lek Roma tak parani tenan nek, Kang. Ngene iki aku arepe turu wis gak iso turu aku tenan. Lah bendina komene ngono. Iki ya tas komen maneh omonge ngene. Mbak Sarah, tak tukune aduh. Dia iki koyo gak merasa salah ngono ya, Kang ya. Gumun aku. Gumun tenan Kang aku, Kang. Sing ndi ya wonge ya? Koyo wonge segede dhuwur lho, Kang. Sing ketok brengose ku lho. Nyapa gusur iko? Sing brengose kandel lho, Kang. Ah ya cedhek Purwosari kene lho kidule iki lho lek Purwodadi omahe. Iya. Lek gak salah omahe cedeke pasar. Apa bakul gule kuwi ya? Iya. Apa diparane, Kang? Ayo lah nu. Dhewe mangan gule mbek sate. Oh, masuk lah kono. Nyamar ngono ya. Masuk. Bar nyamar mangan wareg baru. Ah. Baru langsung disengap to. Oke. Lah ya maksudmu iki apa, Bang? Hah? Bantal wis tak siapne ra sida mok tuku ya. Njaluk nomor rekening wis tak kirim ya. Ora sida mok tuku, ora enek jebuse, ya. Kok bar ngono kok ora duwe isin, bar ngono komen maneh arep nuku. Kabeh dituku tapi gak enek jebuse. Maksudmu iki apa, Bang? Hah? Tenang, sesuk tak parani ya. Tenang. Parani Kang, Kang. Ya, Aku ro omahe pas e. ambek mangan gule ya? Heeh, ambek mangan gule. Oke. Lek gak ero aku tak nggawa GPS aku. Oke. Mesti ketemu wis to. Oke. Wong kono kene to. Kaya ora roh omahe to. Pegel aku sempremet aku jenengan. Ngomong lho kok wenteng men to. Arep nuku kae. Wis sempremet aku ngene iki jenengan. Udu gak ngamuk, dadi ngamuk ngono iki ra. Ya sabar yuk. Aduh, riko ya ngono kon sabar tok ae. Ya belajar sabar. Gak iso. Aku iki wong gak sabaran, gak santen aku. Ngene iki tenan Kang. Le ora bengi tenan, tak parani saiki langsung aku numpak sepeda motor dhewe. Ora sampe terne aku budal dhewe. Wah. Gel aku. Bang Joro ya. Le ora sida tuku, ora usah komen arepe nuku bantal guling to. Lek sampean gak duwe dhuwit, njaluk tak wehi, to. Tak wehi tenan, bantale tak wehi pen ya. Heh, sempremet aku.